Wah. Ora ana dina sing apik. Ya mung dina sing becik. Jangkrik bose ora ana tol-tol. Kuwi nyapa, heh? Ancane awake dhewe iki mung dadi batur ana ing Kadipaten Surabaya. Heh, lakone apa iki macam basa? Awake dhewe iki ana ing desa Dadapan. Lakon apa? Nah, desa ndi? Bermanjing. Awakmu karo kowe iki olehmu nyambut gawe ning kene rese-rese apa wis rampung apa durung? Ya wis to, kabeh wis tak resiki. Pak tak jeboli sampe ngerti Rama Surya Widakdo. Wis apa nek? Alas mbur karo lakone aku. Sir-siran ambik gandangan. Enggak gelem deh. Gak gelem kesel deh. Mas semana. Mas Persil, mosok lewat yo tut. Yo ngono kuwi. Mosok ra roh kowe. Kuwi-kuwi wis mesti ngono kuwi. Ora tau roh kowe. Yes bene kuwi anjane yo sing duwe omah kuwi yo kuwi. Iya, Mas. Kuwi kudu diopeni. Mas yo koyo ngene iki kabeh keluargane dhewe. Amak iya. Amarga samubarange kuwi kudu enek ana ing dina iki lah. Aduh. Waduh, menika Nyai Dasima. Ibu, ibu. Pancen iki pirang-pirang dina iki om isine omah kene iki rada kaya ngono. Bebayani. Bukmu enak. Lha temen iku. Ki mau ora pasalipan. Nembe mawon mlebet bojoku. Nggih, nggih, mlebet. Neng ndi? Temen iku lho. Cah kejane neng ndi ngono lho. Piye? Piye ta iki? Keluarga. Pakmu neng ndi? Pakmu. Bojoku, bojoku. Roh, bapak le genah ning kono lho karo sampean mau lho kowe kok gak salipan. Gak eneng iki. Lagek mlebu mbok, lagek mlebu. Kok gak digondol tikus. Bene, pokoke ra katon sak bebeke. Nang jero tenan. Lagek lewat tak golekane ya. Sampean goleki. Ancane. Iki. Dadalah. Lek iki. Bayare ning kene. Lek iki pakmu. Oh, lah iki lek ketemu ngoten lho, jalan kok mriki. Tuwas tak goleki. Engko lek ilang. Nyapa? Bagus bagus. Dolok kok ora nyapa? Koprak matamu. Kuwi aja sebrono ngono kuwi rumangsaku kok. Koprak panganan apa? Wonten Jawa. Pangan diko. Biar nyapa. Ajang. Iki nyapa arep nyapa. Ngono kae lho kaya coprak. Karepmu wer nembang ngono ya. Nggih. Polahmu era mentuk saweran aku ning jero kak metu-metu. Kirman ki liwat yo nguwehi ora lho. Yo kur liwat ae ngono bolak-balik ki. Ancane Pak Kirman ngono. Ning dhuwur panggung tinggo nyawer kowe aku blas ora. Sakne lho. Ben ora butuh saweran. Padawinan. Tura arjo sak tekamu kowe marang suran rene. Terusane lho. Arjo terus napa ngoten lho? Terus ning ndi kok? Lah terus ngeten mbok bilih wonten lepat kula sak kadang kula. Halo, halo. Kabukane ki lho apa? Gandana. Kowe iso apa ora to? Iki iso apa ora? Enggak. Belajar, jolemu dagelen oprai penting. Ngaturake bekti kula kuwi tengesot dalem pile wonten kelepatan kula kuwi pasang. Cangkemmu ra genah belas. Cangkem bosok. Merepek sini sini. Iki toprake toprak gedhe. Toprak Haji Muhammad Sakilun wis kodhak. Iki lho pinter iki mesti. Maju mbok ning omahe mbok belajar. Nggih. Ora mung nyanyi tok. Toprak iki penting. Maju, ya, matamu kok kain celoan kuku. Anak kuku. Monggo. Modelnya apa? Ijeb kini yang dinda ya abang lah. Kui matamu ya jerubung semut. Tren niki. Tren. Trendy kok biye sengape. Sikile iso pora kui. Sampun. Sumben kini dandan sengayu. Ji. Ono. Tak rungok deh kong guri
kowe wakilono kae. Allah makin. Duh, delak nyedak aku kene kok gak penak modele. Nek kowe ngat lungguh ngono ki dadi aku ki gak krungu. Kene lho ben ketok. Kula lenggah pundi? Kene karo aku. Mangke boten sopan. Ora, ora. Percilan kuntet masalah itu kan aku kan penting arep ngomong karo iki ya ora aku arep ngomong karo iki ya ha a tenang cil dalam enak lho melu kene iki tenang kowe iki nyang apa wong kon lungguh ngene kok angel men bocah kok ya ora komplit toprak iki sini entut iya iki jene kakean botok welut karo sambele wedhus siram kene ben cedak kene kok kowe iki sing dirungokne diomongi wong tuwek iki dirungokne kowe kancane iki ta nggih mula sing rukun nggih masalah iki pripun to Pak? Ngopo kok tiba karepmu ku lho? Aduh. Cil, kowe iki ngopo? Niki lho lho, jomplang niki lho. Aku wis pengin bindul. Lho kowe arep lungguh ndi lungguh aku mau bagi kene ya ora apa-apa. Masih wong tuwa kudu dibales. Wis waresne, waresne. Ben sampe glundung. Alah alah iya iya. Goblokmu. Aku ndi? Kene. Ya. Untung aku kancamu. Heeh. Cil, sing rada banter. Ya ya, kuwi kok glundung-glundung ngantemi wong-wong kuwi. Ngene ya. Jenengan kalian bocah-bocah iki gune padha. Masalah iki pancene dene karo aku ki pancene ya. Cil, piye-piye? Serau. Sik urung. Ya sik nyantai. Ngelirek kok, Dek. Iya. Lah gak ngelirek jlungo pesan iki mau. Ya masa madhep rono aku ya ora apa-apa. Dadi ngene lho. Awakmu, aku karo kabeh iki ya, kan ning omah kene. Sak. Lah. Cil. Wong kowe iki ora iso. Iso apa ora to jadi sapa? Masuk mau. Sak rada cepet. Omongane kok aja suwe-suwe. Lah ngene kok dadi aku ngangkat ngono ngene kok. Lah ngono ra ngene wis glundung. Ngono ngono masalah iki ya, Jon. Ora ngono ya. Curang kamu. Curang. Ngomong sik, ora langsung diglundungne. Ya sak kenekku to. Eh kurang waspada. Lah ngono ra omong langsung ngene kancane kaget. Wong tuwa. Mbok piye? Pripun? Aja mok lungguhi mletos kowe. Ayo sewengi meneng ngene ayo. Kono ki ngopo-ngopo? Sampeyan ki yo ndang ngendikan kok. Lah maju kono. Lah ben ana kelanjutane ceritane iki. Kula mundur jenengan maju. Lah wong ngladeni cacah kuwi kok. Kepiye pakaryan sing ana pepungkuran apa padha wis rampung kabeh? Ababmu. Iki tutung kon buta. Ngono kuwi lho, suarane kaya buta. Ngaturaken sak derekipun ngaturaken sebab mesti mugi kunjuk dumateng panjenengan. Iya iya banget. Tak tampa ora liwat puja pangestuku tampanana. Kula tampi asta kekalih kula petek wonten mustaka lumuntur wonten dada damel ngicaraken penyakit mengi sinuwun. Ciwala gaji koko beluk. Kok iso enek penyakit mengi to. Kok iso kanggo tangga mengi barang lho. Kowe ora tak iso nek. Ngomong ki serius. Iya, serius. Katuran bukti lo kunjuk oleh ngarso dalem. Iya, tak tempo tangan loro pangestuku tanpa nono ya. Dalem pun disenggo jejimat. Ciwala kaci masalahe kuwi. Aku karo kowe iki kudu sarujuk. Kajawi saking menika. Iya. Dening sedaya tak sampun kulo
pripun sanggon sedaya pakaryan sampun kula sampun rampung niki wau kula siram-siram tamanan kaya ngono nggih weh tanduran ingkang layu kula sulami malih ya niki sedaya pun kula resiki sedaya apa le barang-barang teng griya niki pun kula resiki lho resiki tak dol to mas lho layak raimu kaya kredit bersih lho mas resik ya ora ngono kuwi kaya to aku contohnya aku wih. Anak lanang dipasrahne aku saiki pin pinter nyanyi anakku si Joko Pentil Joko Pentil mongko biyen biasane isone nyanyi mung kaya lagune cah cilik-cilik nggih balonku ada lima rasa nganggu ngono kuwi manggil gerajakan apa biye rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru plekentus meletus meletus ini nganggu meletus lagi Joko Kedil yang di kok kue tak seru tak Indomaret apa enak nih ini Indomaret itu yuk rumah saya toprak kok teka Indomaret lese gulai rokok gulai Indomaret ini mau pamitan toprak ki jaman Mojopahit jaman Kediri jaman Demak Mintoro urung enak Indomaret toprak kok ngomong nih Indomaret supen pulau kesupen nembe mawon melampah nih wong mriki kula aturi ladolan ya dolan aja adoh ya pancene bocah kuwi kaya ya kok malah dolan adoh Pak nang ndi wingi heh aja ketok lho tak mung ilek nak dolan aja adoh teko ngomah engko lak golek bapak ombe lha kok malah adoh lha ngono ki terus piye ya nggih lha iya enggak lah, kula kan bingung kula niku. Padahal kula niku sing ngomong, ngomong bendina Joko Kendil niku pripun? No. Sikil. Kan bocah iki kan bolak-balik tak omongi. Iya. Hei, dolan sing cedake le. Aja lha kok malah adoh. Ya iya. Ge piye kuwi? Iki ngoten napa? Sikilku ilang sik. Aduh, iki sikilku masa cerita ngono kehilangan sikil sikilku hilang sikil golek ana jajan wau pripun wau pripun mau ki loro to lah terus ngene lah kok ilang golek ana mesakne sikile ilang siji ki lho golek ana mau piye ngene terus saiki ilang mau cerita sik ilang sitok pertama piye lah iya piye to lah iya anakmu lah dolane adoh lha kok dolan adoh aku ngono sikil kuwi ngene terus iki kok ilang nek kok geting aku berarti sikilku mau temu kula temu lah sak montene kula nemu sikil niku Joko Kendil dolan lah iki omong ana kowe aja lah piye to ngomong kok ngono iki piye to mbok Joko Kendil iki bocahe goblok aja entuk dolan ado ado piye pintere ra ukur pinter ra ukur iki pinter ngendi anakku enji kok dawet limo jembar sitok ora pinter jenenge ngapusi iki. Ngono ki lho, Mbak. Iku lha ngangani sapa? Alah lah ayo percil karo kumplet iku ora tanggung jawab. Min Darmin. Lho, Darmin. Darmin. Niki mosok wedok jenenge Darmin. Darmi kok Darmin. Aku dak sebagai tantenya ya yo. Kayak yo melu ngetutne, melu ngetutne. Nek ngetut tante. Rupane kaya batange ngene. Ben kita gaul. Ya ngene sari dele. Sari Deli kene kene tanda ludruk jenenge Sari Deli susune kok kene kok Mojokerto mlakune kentul ku mlakune sama kerucuk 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 wonge ya ning njaba ngono mau dan iku lho nang ndi Joko Kendil lah kula padosen apa pun ya ya mule to mingking ora usah kowe nang kene ora iso mule mule dhewe ora kon sepengko mburi ae iki no gadungan gabungan ketoprak ngono kok dadak. Dadak mbek golek. Terus lek payahe mule ngulak-ngulak dhewe. Wis tak piye, kowe wis ora usah neko-neko ndel aku ngono wis tak kowe karo omahe aku ngono kok malah ngilang terus. Bocah kaya ngono. Saiki bakul. Ot. Ot.
Sopo? Ya Joko Kendil niku. Senior. Bocah. Pijah sepurane sepurane. Eh, sepurane bocah cek rung Jawa. Sabar. Joko Kendil rung Jawa nggih. Bocah rung Jawa ngono kuwi. Sing untung aku wong ngati. Jeneng arek. Ngono. Bocah jeneng arek ya ngono kuwi kok. Sabar. Ini le. Dadi bocah niku anjane ngoten niku ployon mawon lho. Lah iya. Tak jabal blah. Batang. Eh, kaya ning jero TV ya. Nggih. Siaran hantu wae lah. Uka-uka. Pemirsa yang udiman, ada hal-hal ini masih tidak hilang info. Barang beli nak. Cil, mangsa aku. Neng, tinggal. Tak bianting. Tak bianting. Coba. Bangsat. Tak bianting. Kok jalan? Tak bianting. Loh, kok mau banting? Bucah kok dikoyok nih ngono. Jenenge anak wong tuwek kok. Tinggu dolanan. Karep iki. Lah aku sing karep putih iki aku kok. Lah kok dheke. Lah ngono lho. Tak gating tempas. Aja to. Bocah wong tuwa iso blanggar. Aja. Kok malah sampean iki piye to jane? Eh, lha ta bapakmu kaya ngene iki. Jam. Eh, alah lah kok temu neng kene. Ya ampun. Lah dheke nane kowe begenggek neng ndoli to. Saiki wis ra payu yo. Eh, aku neng ngandenge kae. Ya ampun. Lah sing duwe tireng mbok panu ya. Eh, sari jele to. Sret. Sret. Sil. Sil. Apa? Tak omongi. Nyapa? Ya asline yo. Eh, ndi bocah kemoe? Kaya batang bayi. Le. Kene le. Ole. Del. Amo dolan kok. Kene. Ini udenge bapak gorene. Ente ya. Aku ngene kok bakul cilok. Enggo. Kowe malah yo jarjit. Lah piye? Dewe ngene. Direbut. Ya pancene anakku ki ya kaya ngono ki dadi ya sing gedhe pangapuramu. Nggih, nggih, nggih. Awake bocah kuwi urung ngerti apa. Mboten napa-napa. Kulo niku mau enek salah anakku. Aku ya njaluk pangapura. Iya to, Pak. Eh, nganggo ki lho, mung ki. Eh, ya meneh ape adus. Udeng ngono. Udeng ngono. Ya ampun. Pak e udeng ngono pak iki lho. Wong wis tuwek kok iki. Tak gaekne kene ra apa-apa, tak gaekne gar kosong. Gar keplek nek to. Itu. Wes omongan ngono. Engko gare ngeplekne tok. Iya iya, langsung mates kenek ngono. 56 to? Iya. 56 karepmu 6,5 karepmu. Lah sing patok iki. Itu omong napa ya, Pak? Eh? Itu omong napa? Omong ukurane sirahe bapakmu kuwi lho. Kowe kowe sing iso njot jemahne. Iya. Nek aku ora metu. Pas. Apa kok yo ngerti ukurane? Nggih. Kaya ngono kok pas. Iki sing ora ngerti aku lara tumor goblok. Ame itu Pak. Ono lho, ono lus. Ono lus, ono lus. Ono lus. Ngono bulus ndasmu kuwi. Ngono terus sampean ora tau ngomong iki salah. Ngono terus ora ngono bulus. Omong karo iki rong dina no aku munek-munek kok. Ngono terus maksudnya iki mau. Weh, lan ngon ku amuke weh. Masa wong dolan arep digemuki. Digepuki, mong lu ki digepuki. Muki eno. Ngono. Muki. Endi lho. Takon tuku, tak tuku, ketakon tuku lengo ya ngono. Nyu, engkong pake kunote ngono. Dikongkon bapake tuku lengo klentik. Iwe iki hotole ngono ki. Nah, aku sampe ngomong ya, ngomong ya. Ya, ini jenisnya botol. Ayo, tali. Aku ngonte. Eh, kekewan, kekewan. Mok, jumbo lagi lo. Kekewan lo. Bongko, Pek. Bongko, karmu. Apa? Atani le, atani. Atani ben. Bahkan diasmu. Eh, atani tak ada. Jumbo. Tawon. Ya ampun lembing. Ingat wi tak jet yo. Aja. Ngono ki lho mong.
Jauh omongan sosok ora nyambung. Larang ini ngene iki sing menterjemahkan iso sosok ora nyambung karo wong. Nang bingung ke wong kowe iki dolan kondi. Tekoni Pak Il. Holan, Pak. Kondi. Aduh holan. Holan no ali sepatu golan. Dolan. Holan itu alan-alan. Oh. Jalan itu. Jalan. Iya, nendo. Nang ndi le? Ali. Nali. Nggone Ali, Pak. Lali. Nggone Ali. Nggone Ali. Hei, Ali. Hah? Ibu iki lundung. Lah piye to? Dolan ning nggon kali ya. Heh, iki lho nel. Pinter ya. Wis nel we. Nel iki. Nel. Ayo. Temato tip. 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 Iki udeng apa? Ngene ya godho ning aku. Pak aku kok no di pak apa di nyio apa isi di artinya artinya apa aku harus ngangke ayo ngangke kurauke kurauke ngangke ini lo ngangke hei kangke ini ngene leo radio ngene hantel hantelen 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 gas mulu ngangke ini mikir usah mbok ngene ngene omone hantelen esok tak tukar aku anak sitok kita domo-domo tenang. Aku bagusnya ra karuan ra domo-domo. Iya. Lah bagusnya kaya ngono ku leleke kaya apa? Lek kowe karo anakku ya bagus anakku kaya. Piyuk. Lah kowe paling-paling nyidamu pengen mangan iwak apa kepite utawa doro. Iwak nyidamu paling apel kowe nyidamu pengen buah. Ha iki nyidame pengen ngedol omah lho. Iki lahirnya aku karo iki adol omah terus ngontrak bayi bajingan kok. Yo Pak sabar. Wong kok nesu ya ora lene. Nesu wae kok. Ora lene nesu. Ben dutu. Hah? Ben dutu. Nyapa aku nyusu. Itu lho, amukan. Nang neng. Ndeng. Dia omen apa talon lon. Wilo omen apa. Wis muni gek lakon apa to? Run. Iki dek ngi numpak kol to. Hah? Numpak kol ki mudun. Mudune. Aku dene ayar. Lah kok krenate dinesoni. Atane cek. Neng. Ana wong ngomong neng e. Mayare krenate yo bindeng. Nggih. Apa padha to? Nek nilokne atu wae. Nerone kowe wong ya bindeng kok. Bindeng apa? Apa sing bindeng iki kowe dhewe? Sing bindeng iki akeh le ora awakmu to. Lah Pak ngomong-ngomong kok. Anu awakmu obat to. Apa tibas iki? Kuwi obat to. Elok biasa ae nyambung ngono kuwi. Larange ora ro. Elok ndin iki. Wait to line nah ini. Ngomong iki anakku ya. Nggih. Aduh dindune, Pak. Gak apa-apa. Guyon. Guyon. Ya sayang. Ya wis baratus ndak mam. Tapi ada hal yang penting. Nyapa kok iso melenting? Penting. Sing melenting ki sapa? Apa to, Le? Apa? Ndak entu. Lah piye to? Ada hal penting. Hal yang lebih penting. Oh, alah. Hal yang ora didengane. Tenang, jelas. Wis ngene. Wis jelas. Kowe ngomong ben genah. Wis ngomong. Ngomong. Ini lho, Pak. Iya. Ngomong aku ngene terus ya babi ya. Anu, otomu nyekno ini. Enek hal penting. Hal penting apa? Itu babu api ya. Babu iso. Kowe aja saru. Aja saru. Bangunanmu sing nari sapa? Dadi babu-babu rabi. Apa istiye? Bapakmu ibu. Lah nek omongane ya kurang ajar kok aku babu abi kuwi. Lah nyapa kowe nganggo gek babi, gek wong akeh kok. Babu abi ya. Nika senes cawuk. Senes. Jaluk. Lah rabi. Iyo. Neng. Jaluk rabi. Rabi. Eh sing gelem lho saru sapa? Rupamu lemurat marit kaya ngono. Eh aja. Aja dinyek anakku.
Sapa ngerti lek entuk jodoh kok cae bagus. Lek iki sampe entuk jodoh ayo mbok jungkel aku kene mojo kerto. Oh ya klakon kowe. Tenan le. Wani umpah iting pat. Lho kowe malah ditukokne kepiting kowe. Nyapa lho. Mbok tukokne kepiting papat iki nyapa? Kancane darah tinggi tukokne kepiting. Ngene lho Kang. Wani sumpah kiting pat. Oh. Ya apa? Kiting pati apa? Kiting mepet. Oh, kiting mepet. Wes. Ani we? Ani. Atu ndo Ayu itu we. Apa? Yo, ojo Ayu. Ora mungkin nenek wong gelem le. Lah wong-wong mbok parani lho mlayu. Cukup. Wis mbok tukari ngono kok remaja kok iso. Ojo kepet. Besak iki lho kok iso. Pet. Bundet, bundet. Lha kesayanganku mau itu aja nangis. Ini Mimi sik le, Mimi. Tante selalu baik sama kamu. Mimi oh nek pengen mutah kaos kaki kowe. Biasane tak miki. Ngomongno terus terang iki. Jaluk rabi. Nan pora. Tuh halo abi. Jaluk rabi iki terus sapa sing gelem mok pek bojo? Ngono. Ene. Ngono ngaduh ngono. Endi? Dang aulan. Aduh men iki lho. Endi? Ndi trilah, lho dang aulan. Putra wulan, wong trowulan. Dak, ya Allah. Wong ndi? Wong ndi ngomong? Dang aulan. Damar wulan. Dang aulan. Dang. Apa? Dang. Wong ndi? Medang kawuryan. Iki lho. Dang kawuryan. Ora dijlidet ini lapas kok. Ku nek dijidetne anu. Medang medang kamur ya. Nggih. Lah kuwi anake sapa? Anake Atu. Anak kok Watu iki ya mbahmu sangkel iki. Anake sapa? Watu, Atu. Sapa? Anake Ratu. Oh, Ratu kok sok anake Watu iki lho. Sik to. Anake Ratu medang kawuryan. Nggih. Lho. Iki jane kowe gendeng mangan semir apa piye? Ya nyapa to? Gendeng iki mlaku-mlaku sak kira mangan semir. Anake Ratu lho kok sing dijaluk. Anake Ratu lah pak mbokmu kuwi mung apa? Pak mboke wong ora duwe kok. Wong ora duwe kok njaluk anake Ratu lho. Atu halo cahe ne. Ning ndi? Ne alang alang yung. Kuwi bocahe popicek. Bocah wedok kuwi mung popicek apa piye? Intengnya pak. Lah kok wis ngene iki lho kenalmu nang ndi? Atu nalan nok nggih lali. Lah nek kowe upama ora karo anake Ratu terus kepiye? Lebih baik anu unuhi ya. Alah aja. Eh sabar. Aja. Ya aja ngono kuwi. Oleh awakmu iki. Awakmu bunuh diri terus. Dengi kowe arep bunuh diri ora gagal ngono lho. Emane bunuh diri kok nyemplung sumur kompan. Ya bendal ta. Lah mule imbo lu antu yo di. Nyapa kok nimbo ngelu areng lho. Dumpe mis akrit. Jeru. Oh jeru. Sowen piye kuwi anakmu kaya ngono kuwi piye? Ngene lho Pak. Yo mbuh ditampa lan ora jenenge wong tuwek ditangisi anak iku kudu dileksanakne. Tidak mungkin. Lho kok bulat pengen kok bulat. Tidak mungkin. Haji Muhammad Sakiron kok. 5.000 tidak mungkin terjadi. Isin aku sampai rono wegah budal dhewe. Lah sampai iki kok marok tumuk-tumuk ning arep langsung sinuwun. Lah kok nggo bajing ora dipateni. Jalma tan kena ingira. Lho, ngerti apa ora? Wong tumekaning pati rejeki judu, wayu derajat lan pangkatnya ana gegemane pangeran. Mati. Mati piye? Jal. Mati piye? Iki kok ning kono ning arep ene wong apa ora? Ning jero rekor ene wong mati. Ya, lah mlebu ditolak mati. Lah kok matinya? Lah gel nggo mati. Urung apa-apa mati ping telu. Kalau krungu pralekmu ora setuju kabeh. Ati dhewe atuh. Tak terne. Enten lho, Man. Kabeh nderek. Sapa ngerti kowe nang ketono ditampa terus kowe iso dadi prajurit lho. Heh. Gawane opo? Heh? Gawane opo? Ya biasa to. Lamaran kok. Lah iya. Grane ratu lho ning lamaran. Piye apa mau blimbing mulu 2 kilo e piye? Duh. Ratu.
ratu iki gedhe kaya bimbing ngono, ra kecut kabeh lambene. Lah kono wis kulino mangan enak kok. Biar ngeterne. Iya. Ngeteri nglamar. Iya. Aku izin sik. Ngapa? Lah aku warisan lho. Ora iso, ora iso. Iki melok ngampe sabare. Kudu melok kok nganggo izin. Kudu melok sabare, ora iso kok. Ngeteri nglamar. Heeh. Nopo entek bareng. Nah, ngelep aitan nopo? Ora pen lo atu iyo diompo. Lho, kuwi lho. Ngompol. Opo? Atu entuk diompo anake atu. Sopo ngompol? Apa le? Aku ora ditompo anake ratu. Iku lino dolan ing matahari sampai kenal anak Sri Ratu barang. Ratu. Ya lah, anak Ratu kok. Sri Ratu kok bocah iki induk kampret rata mlebu. Ya wis ayo diterke. Ya. Tata-tata mbokmu. Saeneke ayo tata-tata. Iya ayo. Wis ning sini-sini lho. Sampai ning kono sampai ora gelem tak. Ning kono aja ning sini-sini bolak-balik nguyu ae. Lek ditompo ya aja bunga, lek ora ditompo aja susah ya. Dak, Mbok. Ya tenan lho ya. Iya. Aja ning sini-sini ya. Pokoke manut ae ngono. Ditolak mulih lho ya. Niat, Bos. Sik. Apa? Sentot ora ngentongi belas. Iki ra nganggo kentongan. Ngomongno sik tak goleki kenangane. Wong diomongi. Wis. Lah, kalo. Kalo lagek dikentongi ayo. Ayo, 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 ayo. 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 Aja ngisi-ngisi tenan lho. Ojak, Mbak. Thank you.
akeh para nayaka praja. Aku tak rembugan karo kakang Pandhik lan Tumenggung. Besok wahanmu terusnya buatin damar ngoten Gusti. Terusnya buatin damar ngoten iku wau. Temenggung, kowe iki kebat ning kliwat. Sok ngerti kowe iki kemuwek urung wayahe. Oh, gurung wayahe. Kowe kok goblok tenan to. Ora ngerti, ora titen. Glusar-glusur model kowe iki keminter. Yul sewa gede, ngapunten. Ngapunten sinuwun. Temenggung menikah sok keminter. Ereng ngerteni orang titen nikah tak ngerteni iki. Lah kowe ya iso. Nopo? Kowe ya iso. Nopo? Kowe ya iso. Lah, lo lakon sanjang. Pau sanjangnya sampean boten ngatas damel ngoten niku wau. Lah sampean damel ngoten wau lo ngupen deg-deg. Pun deg-deg. Angge kula jenenge pamit langsung dateng ke Patiyan sinuwun. Bar ya padha. Ya wis ra nganggo ngono kuwi. Kowe lancang. Urung gone lancang kowe iki. Ngono kuwi kowe ra ya iso to meneng wae ngrumokake. Lah, ora ketang mbok aku ki rembugan karo ibune ra ya iso to. Lah mesine ngaten. Kula pirengaken jenengan nika wau. Lah Temenggung nika ampun kebat kliwat. Ereng makine pun. Kok mlayu wedi mboten saged e. Sing gedhe pangaturan. Nggih, nggih. Merga kabeh iki mau kegawa saka gruwahing penggalih. Nganti satemah aku lali sapa sing lagi ngadep. Nyolah tur sinuwun. Nggih. Ingkang dipun galih menika menapa? Panjenengan menika Nalendra, Ratu Sugibondo Pandu. Menapa ingkang dipun galih kalian panjenengan dipun? Bener. Kowe ngarani yen aku iku sawijining ratu sing sugih bondo, sugih donya, sugih anak. Leres. Satemene sing dadekake gruwahing penggalih ku ya anak-anak kowe iki. Kenging menapa putrane sinuwun? Coba saiki gagas. Aku ki duwe anak 5 wedok kabeh. Gitu, Bu. Anakku 5 wedok kabeh. Mongko anakku ki kabeh wis padha dewasa. Wis cukup umur. Nang kowe lak ya ngerti siji wae urung ana sing gelem nglakoni omah-omah. Lho nek nang sak umur-umurane anak-anakmu kuwi kudune wis pantes to momong putra kene. Ya piye iki? Kok mboten saged nyelaken Kang Putri. Awit menapa dereng wonten jodhone. Jenengan ingkang mencodos pundi mawon nek jodhone dereng enten, dos pundi nglampahi. Mbek nggih dereng gadah pilihan kangge cocoke manahe putrine panjenengan. Nyuwun sewu, Gusti. Yo semono atur. Matur nggung tak rungokke. Kathah para kenya
Mojo putri yang saumuran kalian jeng putri putra putri jenengan menika kathah wonten ing medhang kampurnya nanging nggih sedayanipun dereng enten sing kagungan garwa. Nah, ngoten lho. Dereng palakrama mbok menawi tasih dereng winancinipun pepanggihan kalian gegandheran ing atipun jeng putri Gusti. Dados sampun dados penggalih ingkang sanget. Ngapunten mbok benawi kathah lepat anggen kula matur. Ora apa. Kuwi minangka pamrayoga ora apa. Kowe tegese nyontoni liyang-liyange, liyane putraku akeh para perawan-perawan sing sak umuran karo anakku ning ewadene ya urung ana sing gelem mah. Dereng kakangan garwa. Ya. Ning kowe kudu eling yen aku iki sawijining ratu. Leres aku iki ratu. Nek nganti anakku iki engko sinebut perawan kasep apa ora isin nak coba, eh? Kaya panjenengan barang iki lak tau cak jariku ngidam kepengin ndang momong putu ya to. Iya, lha pripun nyatanipun sampun duka kaliyan garwanipun panjenengan. Iya. Kencah sabar. Iki yen pun nenten jodone teng putrine panjenengan saged pun. Nah, leres sampun sepati. Ya ya. Ya wis buka-buka wae. Muga-muga wae kabeh sing dadi aku. Iya, Dik. Leres panjenengan sinuwun. Bisa ndang entuk jodho anak-anakku. Nggih. Awit menapa? Jodho menika lan pati menika mboten kangkang tiyang semerap lho. Kula ingkang sowan, Ndara. Sapa kang kipar karnaval. Kene lho Pak Umu. Heh? Kene lho lungo kene lho. Engko plese. Ora ora. Alon-alon ta. Nek anune alus. Ratu lho iki. Niku bojo kula. Kula kan mlampah mriki alon-alon lek tiba. Sing ndang kuwi nang gone pasewakan agung sing ngene sapa? Mboten enten. Mboten enten. Dodo. Dadi opo? Pate, sabar deh, sabar, sabar deh, sabar. Pate. Pate ra nganggo mic. Ora mic. Ayo, njang golek ana. Oh. Mati halu-halune. Nun. Gusti, ora apa-apa nggo dhuwur apa-apa. Nek kowe nggo ngisor ora iso nggo dhuwur, tak keparengake. Mriki angel. Khusus kowe tak ijini. Khusus iki. Khusus sampean, Pak. Lho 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 lho. Dadak mbok lapi bareng. Ngono ki jenenge ngino kowe iki. Mengke nek enten virus. Ana eleng virus lak ya. Sowan kula. Ya ya terusno, terusno. Ya diterusne to. Lah iki loro iki gak iso nembang yo ku sampean dhewe karo ratu. Ya wis ngomong karo ratuku. Ku dadi opo? Rumangsamu kok iso sinuwun sesembahku. Mali. Terus no coba. Terus no. Ketoprak Karang Taruna kae. Kae. Mujet no. Ngaturaken sembah kula mugi kunjuk wonten ngarsi kata sangat lepat ulang
Dak ngadek jenjet cupung. Patih ora jenak belas. Susah. Ono wong nembang susah. Sadaya sa mipa suki. Kirun lah kae kula sandinem. Oh sandinem sandinem lha niku sapa lho piye ta Pak garwanem to garwa panjenengan lah pikir kula kok lah pikir kula kok neng kono ijen genek kancane ngoten wong kita jejer ngene kok ora enak kancane. Wedok-wedoke kok ora enak. Kok ijen ngono. Lah niki sinten? Ah, iki Patih. Heh? Patih. Patih. Kosek ta kosek kosek. Pasar jetis. Napa? Gusti Patih to. Napa? Ora apa-apa. Patih lho ya. Nggih, Gusti. Ini pedang penguasa ning kene. Lho. Ngerti we pedang panguasa pedang panguasa anggitmu pande piye ta nggih waduh nggih Gusti Patih nyuwun pamputen lha menika iki tumenggung oh tumenggung tumenggung tahu tek menika tumenggung oh tumenggung tahu sapa tumenggung tahu tumenggung sapa jenengmu kuwi lho Darma Wiguna. Oh, Darma Wiguna. Apik, apik. Lah iki jeneng apik. Ora tu mengsak elingmu. Darma Wiguna. Engko atekan pirono lalinah jenenge. Pak Wongso. Nggih. Lan kowe mbok sandinek. Nggih. Ora tak timbali kok kowe wani munggah ning pendopo kuwi ana keperluan apa? Aku sing ngomong. Matur. Ngeten lho Gusti. Anggen kula minggah wonten ing Pendhapi Agung bot-bote kula ditangisi anak kula pengen rabi. Anak
anakmu nangis jaluk bojo lah mbok dirapik nih apa apa kira-kira dijaluki rabi anakmu ora diragat boten nek pancen ora diragat edan ke mengko tak cukup ragat komplit kowe ragat kula gadah rongso analmonium kali kaca niku mawon cukup gue biayai kok kula niku boten kanjenge anak kula niku nyuwun rabi jaluk bojo mboten lumrahe anake wong-wong ngoten iko anakmu kuwi wong apa lho anak kula nggih tiyang kira tuwa ya goblok men ta lha mbo ya wong omonganmu ora penak dek lho yo saiki sing salah aku apa kono mriki ngen kula matur wae lak ngeten to anak kula nangis jaluk rabi yo. Neng sing dijaluki niku mboten sak lumrahe anake tiang-tiang. Ora sak lumrahe anake wong. Nggih. Apa njaluk anake wong edan? Mboten. Mpun kathah nggen kula nek niku. Demit sinuwun. Udi kuci. Niki mesthine njaluk anake Demit utawa wewe gombel iki. Mboten. Nek ora ya banci senengane iki. Kowe ora usah buka wasit ngene iki. Yo, ruangan G. Ruangan G. Kowe kok ngerti ruangan G? 47 Hartonik. Karya budaya. Wis kose-kose, la yo. Kowe sopan yo sopan. Kamane sing kene ndi? Hah? Apa? Yo kayak gini. Kayak gini sih. Ojo khusus. Deh. Gawan lamaran. Ya ini kok ojo kono to, Pak? Ojo goblok nek ning kono-kono. Iki nggowo apa nek? Gawanan saking desa, Bruno kono, Pak. Heeh, wis. Sampun iki gawan. Iki jajanan asul-asul. Sewu. Sewu. Cukup sik. Cukup sik, cukup sik. Go asul-asul. Niki damel manten, Mang. Nggih, nggih. Lamaran. Lamar. Iki sing nekakne wong-wong ngene iki sapa? Sing ngundang iki sapa? Lah kula nderekne. Aku ora butuh wong amen nang gone kraton kene. Duh, kula boten amen. Oh, senen iki kaji syukur kowe. Oh, iki dibutuhne. Lho. Dibutuhne kanggo abrakan napa iki? Niki lah, ora di anu nuwun sewu. Hmm. Niki damel manten. Bejing niki damel niku lho, napa gawan iki lho? Gawan kuwi lho. Anu niku. Serah-serahan. Serah-serahan mangke jaitne mawon damel manten kali. Mangke langsung dijaitne mawon saged. Niki sing pertama menika kain. Heeh. Oh, kain. Oh, bantal, Ding. Bantal. Bantal riyen. Bantal riyen. Damel tilem mangke mantene. Lah nomor kali ini kok kain manten di malijak lah bantal melih tersiap oke bantal melih celono celono manten lanang oh iya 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 wah mambu ya gue apa celono nih jajan rin mawon damel daran maki maki lah betul anu maki betul sekecong ini serah-serahan dan monggo niku gawan pate pate besok ten pate pate awake dhewe iki ya sebagai putih pate ora mati blas dadi sik werene pate werene eh iki pate ora werene werene kaya kaya tentara lho go cek lho sewu lho mboten ngertos lah jenengan niku patih karo kula lak sami-sami ngono lho wong tiyang desa wong desa to nggih urung ngerti trap susane ing kraton ayo mbok iki ora kowe bener kowe melit tak dugang apa tak kebyok gawanmu iki anu kebyok mawon ngomong kebyok mawon macem-macem keris patih lho saiki nyuwun sewu Gusti niki kula damelke anu seragam damel Gusti Patih kula ukure riyin
Dengan anu jumeneng nyun sewu Gusti Patih. Damel benjing sasaran manten anu. Ali kula seragam riyen batik. Batik ukurane nggon kene iki. Damel jeng ben terima tamu. Terima tamu batik kan ngajeng. Piye? Pian mbok piye kowe? Aku iki patih mbok menehi jatah mbok kira aku iki ning ruangan G piye? Mboten. Seragam, Gusti. Seragam. Ya muga-muga tak titik bener kowe tetep dadi wedok. Ayo patih dongakne. Kok iso patih diwenehi jatah? Patih. Ditampi. Sik urung. Urung. Jurung wangsulan. Monggo iki tiwul. Nah, dhuwure Gusti. Tiwul menane pun jenengan. Kulo betane tiwul. Patih lho. Nggih. Lah lha kok patih kok mangan tiwul iki lho. Terus senengane jenengan. Kok kowe iki mblakak ora karo-karuan. Aku iki ra seneng tiwul. Ngerti? Alhamdulillah. Patih gawane tiwul kan wis darte sijine patih kebyuk tas. Soalnya ngono ki kenekno tenan dadi ben krasa. Masalah urung tanggap. Urung ora. Ditampi. Ora setet. Ditampi. Urung. Oh derek. Urung. Urung entuk wangsulan. Nggih. Kowe merdaya ya merdaya. Nggih. Ning aja jarak ki patih. Patih iki nek wis kadung nesu. Metu ngetane. Lah, iki nek wis ketemu nek nesu ketok ludruke. Nah, nek nesu banci piro iki pangan? Nek sampe kon. Lah, ndo bare iki. Lah sampe kok katut kula. Banyak cangkemmu ki nulari yo. Pun bojo kula ben matur. Iya. Anak kula nangis njaluk bojo mboten sak lumrahe tiyang to sing disuwun niku putra jenengan. Nah, diseksani jago kluru. Siji antaraning kula. Nggih. Anak kula nangis nedhi bojo sing disuwun putra putri jenengan salah sijine sinten mawon. Nggih. Nggih. Anakku. Nggih. Bojo anakku. Nggih. Mpun mak wis ngaca ya. Ngaca wis. Asukir bakul ngaca. Bu. Bu. Wis ya. Mpun. Bu. Lepon kana. Lenggah. Lenggah, sabar. Bojone iki tirone sedhep pae. Pae gitu. Wateke danjang sumyang. Iya. Omong ngene. Omong. Sabar, sabar. Kose, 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 kose. Apa? Ana rembug kaya padha dirembug. Suke. Enggak sik. Suke sik sik. Piyo, sampean ro anake iki muh ya sampean. Mudar piye to iki? Acane nakone. Ingut-ingut ten. Kula damelke sandal. Kita amin ngukur rek. Damel jengben nikahan. Kowe iki nasare bojone ratu mulai serandel. Kusik-kusik. Anakmu. Lho, lha ning ndi nggih bocahe? Mbok. Lho. Takon bareng kowe lho kok. Lah aku numpak bis kok dhek pedano. Terus sing numpak sik. Arek nggih seminggu melek. Piye to? Ya bar toprake. Ya diperpanjang. Seminggu kan ora ketemu kene. Goleki, goleki. Goleki. Kowe iki nglamarne anakmu ra ya. Anak kula tumo. Lah mau kalih lare-lare niku lho, Ndara. Iki sapa nek? Eh, wudu iki. Anake bogel nek. Eh, kleru iki lho, anak bogel kuwi. Yo manut ae ya kuwi. Anake tumenggo. Dil. Dil. Oi. Mun jang. Del, endi? Kuwi to mulo nek rene iki enak. Endi? Ngopo? Hei. Iki menep ae kok. Iki ingon-ingone sapa iki Dik anu kok? Dipake. Hei. Lho, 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 lho. Hei. Oh, iki. Ngawur. Igone ratu. Eh, yo pengen kaya awak. Pengen kaya awak parem. Ayo dak nong. Alah iki. Ayo gak no, ayo gak. Yo gak kene rodok kene. Atane isin. Ayo gak nong, ayo gak. Kene iki sapa? Lah kene iki anakku lho. Anakmu.
Nggih, bagus kok. Lho. Ya toh, mesti mutah lah ketemu. Mutah sik. Masuk angin ketek. Gitu. Akhire terus ambekane sesek. Nggih, kene meneh kene lho. Pertama lak terus iki mesti mutah sik terus ambekan sesek. Ujung mesin-mesine. Itu tanda-tanda tolona. Tolona. Nyapa? Toyona, Toyona. Niki. Anak kulo bagus niki. Nggih. Ten pasar kondang niki. Kowe biyen gane mangan kambil entah. Pon trip Pondoro. Metengmu nyidam apa to? Lho, iki nyidam sak lumrahe tiyang meteng. Niki metenge mboke betina mangani garangan ae. Kali nyambi, ambi elenan. Kulo lahir nggih ngeten iki anak kulo bagus to. Riyen nate pegatan. Eh, nek. Jane menungso apa kewan? Om iki lho. Ora. Kowe nek apa dadi bojone Cempeno, kowe dadi wedhus lanang no piye? Wedhus lanang napa? Piye? Unine piye? Asik. Ye, apik. Kok sido metu kuwi? Tak simpen lho. Alah li. Alah. Ora galak nek Pak Eke sabar. Sabar. Nggih. Tapi ini laton lho, Mbak. Nek kraton. Ya. Laton atau ombe nek uli. Lah sih atik. Ora apa-apa, atik ora apa-apa. Aten apik lah sih atik. Aku tak ora ngomong dhisik. Iki mau diterusne ora? Nggih. Mbok. Boten pedes ki, Mas. Ora. Boten. Wis. Cak, kok tak jumbuk kuwi tok. Aku ya tertarik lho karo semono. Cak, tenan diandak meneh. Paman Pate. Dawuh. Kowe ora disaduk kae. Pate iki kae. Terus pundi iki, Sinuwun? Ngene-ngene sabar teh. Wis. Lompor gregeten iki. Awakmu kalen nesu, awakmu kalen nesu. Bu. Panjenengan nak yo ngerti aku iki sawi jeneng ratu. Ratu kuwi duwe kewajiban ngayomi lan nyukupi marang kabeh para kawula. Kae kawulaku. Kae nglamarke anake tak ibaratake kaya dene wong njejaluk. Wong njejaluk kuwi sesa-sesa sing menehi. Nek kae nglamar ke si Joko Kendhil njaluk siji ing antaraning putrimu, kuwi sesa-sesa sing nglakoni. Ngono? Lho ora kok sarujuk. Aku yo sisa-sisa niku wae. Daging mantuku mok. Sisane sapa lho? Kanggo nglegani rasane kawula. Iki ratu kudu bisa minangkani. Mula putra-putra. Pilek aku. Aku pilek. Ya wah, adik aduh. Kene lho, rene lho. Asli. Apa di antu lah Dik, bolanan nene. Luk. Putramu Timbalono. Iya, Timbalono. Rantino Sartono. Iya. Gini. Ini tengah gini. Sing lamar kiki kowe kok melok njaluk. Ya menawane. Ngene ya. Menawane Mbok Rondo lan sing saka Kendhil. Iki sing banci mboten enten to. Napa ora ndek sampun didahar kalian patih nipo. Kowe. Ora usah nyandak liyane iku. Injih, pawon patih. Mula nyandak anten yo. Ayo. Itu lah taktine. Kowe ngerti. Atau tambah cak nanangan.
sabar Gusti Pati, sabar. Sabar, sabar. Atuh lho. Sabar. Lho. Meruh. Monggo sinuwun. Iya. Ini ya. Aku harus menindak sing adil. Nggih, Ndara. Iki putra-putraku wis tak timbali. Nggih, ayu-ayu ya le ya. Bakal tak dawuhi ewadene mengko nek ditampik kuwi ya aja susah. Betul. Nek ditampa kuwi ya aja seneng. Sarung. Rungokno. Omongane sinuwun iki sarung. Ya piye? Omongane sinuwun sarung iki ngendi? Tampik kuwi. Tolak. Anu, Pak, itu ditolak. Lamburine tok sarung. Enggak apa? Leta tapi apa? Ya wis apa-apa lah. Dak atu dak utengi. Lah ku omong mau hurupe wis pas lho. Nggih. Hurupe wis pas. Ratu muni huruf. Ratu apa kuwi? Itu dak. Lah nek kowe ngarani sarung berarti hurufku mau ono sing salah. Boten. Balenina. Ratu modern huruf. Ratu modern. Balenina. Opa obelalti. Berarti. Boten. Boten. Boten bapak mau letepu. Calon. Calon. Kau calon. Calon. Di. Moro tuwo tompo eurongo. Wedan ning tias. Wita Nengro, Wito Sekar, Wito Wati, Wito Wawite, wonten dawu Rama, Wiwawite les bodonge karwo pete, anake jenenge Wi kabeh. Banget tenge penjenengane. Meneh jenenge mbok ora Wido-Wido kabeh ngono. Buat diganti mawon Besar Aura Hartonik Sari Deli Apa ini? Yeyen Yeyen nah. Sing terakhir Makyat Tauwek Tandai karya budaya Tauwek Gini yon ini Gue beruh kaya Kaya ono suwane Mbok Rondo Medang Sawit Karu anaknya sing jenenge Joko Kendil Joko Kendil iki sing bagus iki. Sampean kok megatke kula. Sampean kler sampean. Sampean kok megatke kula. Mbok Rondo, mbok Rondo. Bojone sampean tasik wonten iki. Kula sampean dapukne bojone niki kok mbok Rondo Medang Sawit. Sampean kok wani megatke kula. Ya cuk Paling ora ngerti lah sampean iki. Mbok Rondo iki labineh karo sampean ra. Ya ora ngerti, riyen Rondo. Iki biyane Rondo Medang Sawit. Weh, lah aku ya ora ngerti nek saiki mbok surut ya. Mboten ngerti. Ora ngerti aku. Lah timbang disurut bini. Nah. Wong kae ya wis ditinggal. Lah nggih. Tekane mbok sadinem kae. Kae niate bakal ngelamarake siji ing antarané putihku. Ya kowe iki. Siji sing dimaksud ke siji mula kanggo nglegani panglamare mbok sandinem kowe wangsulana yen kowe arep diulake iki kepiye wangsulana lho nggon kowe siji-siji ya nggon kowe enek nggon kowe enek wong omongane ngene iki mula dina iki kowe arep dilamar karo si anake mbok sandinem asal Masa nek asal. Wong kulono, Mbak. Lah wong gon kuwe nek toprak budhek ya nek. Paman Patih padha winantu kerarjo, Paman. Ya sinuwun, becik ketitik ala ketara. Iki lho kowe. Iya. Iya. Oh, alah, dinyak tenan le, wing kole. Untung ra didoni wing. Adanding lah yuk. Nanti. Engkau tak amal ali yuk. Teliti sebelum belum beli. Kok sama nggak kok jadi ya pak gak elek yuk. Mana onda tu? Mana dia? Tidak ni. Hadus.
anu tulung kanca-kanca dijupukne pembanter iki ben. Aku alat. Mau saka omah ya ngoco, ya dandan. Iya. Rumahmu ya wis bagus. Adus, Dik. Aja buyang guyu e. Kowe kok wani to nglamar aku sak dulurku? Apa kowe kira ngrumangsani kowe iki wong gunung? Pakananmu paling ya mung sego jagung. Ya to? Betul. Lah kok wani kowe nglamar aku sen putrane jeng dipati. Ayo susun. Sampai ini biar tau, dia anak lanang kok. Mut ye, nan ye. Hei, aku se. Kue ngerti aku sopo? Nggak lembut, tue topo. Lah nek orang ngerti aku nyapa kue kok ngelamar aku moro Rini. Tue, anak ratu. Lah iya, kue ngerti tuh aku anak ratu. Kue iki lho, wong desa. Kue iki wong gunung. Rumang sanono, kue iki wong randuwe. Kok iso kue ngelamar anak ratu sing kaya aku? Iya. Apa rumang samu kue kebagusan rupamu? Ora serok, ora sotil. Ora wajan iki lho gambar. Lah kula niku ening lho Rama. Iya. Kaya kena gereng iki lho. Yo yo. Ben. Iki lamar aku. Titi wangsul iki wangsul ndok. Aku mah nyanduk angsulana. Wangsulana ben lho. Nah, iki lho. Emang guyu tak iki. Namine sinten, Mas? Ada ding dik. Itu giginya berapa itu? 1, 2, 3, 4 mbak. Oh, 4, sudah ompong ya. Umurnya berapa sih? Aduh, dewe ahli. Sing tulas mbak. Iki rambutnya. Anakku sing iki biar ibunya dewe. Lem iki. Ibunya dewe iki. Bido. Karo kuwi bido. Lah kok dewe pripun? Udu kae gak karo sing ibu Jepang to gawe. Bahasane iki. Aku. Topak, Nduk. Nggih mboten purung to, Bu. Lah mangke keturunan kula niku lho. Iya. Hadap kamera. Lah. Ha. Kaya ngono. Nanti jadinya apa ini nanti? Kok dilebokne tok tik. Pak dadi apa? Yo. Jadi apa? Tolong dibantu ya. Tolong bantu ya. Tau enggak mau toh, enggak mau. Mulai le. Wis semua kabeh. Mulai ya. Mulai le. Walah apa nek iki? Ha iki lho iya. Aku wis tak omongi to, nek lali takon. Jenengmu sapa? Mau atuh wis omong nunu. Joko Kendhil. Atending. Joko Kendhil. Apa, Dik? Dik. Kene iki lho sene kok isin goblok. Aku ki isin ayo mulai. Nah isin dateng itu bundel etek. Bundel kraset nyengkol kuwi. Lha iki. Ditolak wis wong telu lho. Larane mboke lho kon takon ana pisan. Lha napa kok kon iki? Atane gelem. Mbok yo ilingo. Eling, Dik. Kowe iki wong cilik, ongklak angklik, lungguhmu yo dingklik. Kok arepe lamar aku? Munia! Sing kereng kok malah kowe ta? Lah iya. Sabar ya, Nduk. Aku kegowo. Nek kepengin dukung malah. Om Til anjen antek. Aja kasar-kasar ya, Nduk. Aku malah kegowo. Lah Joko Kendhil apa ya? Iso ora, Rama? Eh, ito. Wis ito atu. Apa ya iso ngopeni aku iwak petek iku apa ya iso?
Kalau mak ambil wak pitik boleh lah. Makannya pitik boleh. Anu telah lincong tak yang jajal sama kono. Matuk tip. Kukusan telah lincong lah. Wek, wes yo, wes yo. Melan. Nak wes lagi. Atu lenggau lenggau. Aku nak nanti. Atu yomo. Wek mak harap wek. Atau nani wak pitik nanti untuk dia ada. Coko kendel, coko kendel, piyu piyu piyu, warung ngelamar aku, sakal toh, iya, masalah. Banter lagi cili, banter le. Hei, diat diat muki opo. Sokor, sokor. Iki anak sapa? Eh, anak Yogi Bagong kau ni, Bapak, diake damen-damen ngono ki. Aku ki lho sapa? Aku ki sapa? Lah gak nggo KTP ta. Nih, yo, totol, totol. Ini aku tetep tak seseli ae pokoke. Bener. Itu wae apa? Rupamu koyo lu anyang-anyang ngono yo. Wani-wani melamar. Ana-ana-ana nele yo, nele nak tit, nele nak tit. Ngece, kowe ngece. Ngece. Rumang sapi. Ana-ana-ana tenan. Uyu ana, Nduk. Uyu ana. Ayo ngadoni. Nduk, Nduk. Wong sapi. Kersane. Pokok gilani. Yo, lingsem kula lho, Pak. Lingsem kula. Yo, yo, yo. Dan ayo diadon. Aja cedak-cedak kowe kena virus. Ayo mulai. Wis. Ayo paling yo kabeh mo. Kabeh wis mo lho kabeh. Kae wis mo kabeh ke lho. Dak mulai. Yo aduh mulai. Eh, nyanyi ning kene. Ae nyanyi. Ayo mulai. Mo cepet ta enten. Wis ta, anak mana sing gelem. Yo lho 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 lho. Kau nengok itu. Lau kabeh ra nampa kowe ayo mulai le. Mulai mulai. Mboten deh bu. Kabeh serana si gelap kena ledak kali. Aku sampai isin aku di luar ring ketoprak. Isin aku. Kayak delengin kaya sound control ke lo. Isin. Aku isin. Bikol aku sampe badai lo. Aduh iki. Ayo mulai le. Mati ada yang belum jawab. Endi? Wis kabeh. Wis kabeh. Jawaban iki padha. Wis tak kendel. Udah antu ya anting ya. Sing ndi sing ndi? Anakku kabeh serane seseneng karo mana? Mula aku mek golek bocah wadon liya wae engko perkara ajak ganti. Nak ono itu nak ono. Eh, kebrana karo kowe. Ngajar ya. Brana. Peta. Brana no, paksa no. Enggak. Apa keplasan kulit gedang? Betul. Betul. Ratu Kutah ya bengi iki. Ratu Kutah. Anu, tate tetundal, Nun. Ate tundal. Masih atu. Ki sapa sing urung wangsulan sapa? Sapa sing durung? Wis wangsulan kabeh, Bro. Kabeh wis wangsulan. Beh, lah kuwi. Lah kuwi, oh bener. Sing kaya benek tek iki lho. Hah, itu kan? Anakku kok anggap plastik ya? Ayu ngerti lho? Sinun? Saduk, saduk. Ben geblak, Nek. Saduk. Ini ada ya? Niko, Niko. Tukang ben geblak, Nek. Itu hati. Nyuan sewu, Rama. Kau wangsulan, toh? Dereng, Rama. Lah, wong dulur-dulurmu wis do wangsulan. Kowe kok urung wangsulan iki piye to, Nduk? Lah, napa nggih kan wangsulan sak niki? Ayo dadi wangsul itu. Saiki nglamar saiki kok. Pate. Yo, konsulan. Pate. Pate. Timbali. Napa? Yo wis. Aku muasne iki sak nganti gelem. Wah, susah. Wong abrakan apa kaya keblek telek ngono kok. Ampun Nino. Ora Nino, wong menungso-menungso dhe anak keblek telek iki. Lah tok tentu ta we apa? Kok sing ngetokno itu? Pate. Pate angkeme. No. Itu wek tu, Pak. Antemi. No. Sing kabeh padha nusuk seneni kok kowe panggah mesti. Ya, kowe ati. Nggih, Rama. Dimansul. Langsulan. Nyuwun punten nggih, Rama. Ya. Nawi Mbak Yu, Mbak Yu kula menika mboten purun kalihan Kang Mas. Ora nampa sejaba kendhil. Nggih.
Kula purun Rama. Iya, kula purun nanti lamaran. Dek di luar ring kok. Apa? Wah, wah. Iki niki keraton mboten enten ajine nggih gara-gara niki rencek-rencek ngeten niki. Walah, walah teh dandan ngono kuwi pisane kemethakmu. Ini iki tadine ya apa ngene iki? Bisa biasane kok. Yo ben. Mbak, benek teh. Piye, Mbak? Saman piye? Iki mau piye? Gelem dadi bojone Joko. Udah. Mangsa mau juga bikin suhaes. Mau bilang aja ngomong. Hei, leru le. Ratu. Ambune beda lo kok. Ratu nih. Ratu ini kurang ajar. Aku dirangkul. Isok kowe dirangkul, kecewa kowe karo iki tenan. Wis to, rangkul-rangkulan kecewa kowe. Kecewa ning ngendi to? Atok ono lebar. Kowe jeneng Nusantara. Masa jare entek. Entone njodet aja ono ini lho. Ora. Aku wis jare kowe sampe entek sak terus. Piye? Jadi ini jodoh kan, saya sakit. Kusek, Pak. Putrane purun kali anak kula. Penjenengan kok gemujeng ke mawon to, Kang Mas? Guru lo itu malu ganteng kok. Kalau mboten sarujuk lho kuwi, Pak. Ya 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 ya. Duduk. Wis sing ngakoni putrane lho kok ora sarujuk. Ah, ya kaya ngono. Gila aku. Suti. Ditampa, Mas. Ditampa. Ora. Ora, ora. Ora wis bar, wis bar. Iki atene. Joget-joget ini Mas. Wis bar. Ora tak keparengake padha matur yen ora tak timbali. Nggih. Meneng kabeh lho ya, meneng. Sapa mong gepuk? Nggih, Rama. Ora nganggo. Kok kowe nampa karo si Joko Kendhil iki dasarmu apa? Dasarmu apa? Dasaripun kula niku nggih ngesakne karo Nek kowe ngesakne karo Joko Kendhil kira aku cukup kok paringi bondo donya ben nggo pawitan urip ning desane. Ngapunten Rama, ingkang dikersakne niku sanes bondo donya. Kali Joko Kendhil kalian keluargane menika. Ingkang dikersakne niku salah setunggaling putrine Rama. Lho lha iya. Lah nggih ta mboten enten sing urun nak nggih kula mawon. Lah nek kudune kowe kira iso nyawang. Kowe iki nyawang iki ki kaya apa? Disawang sik to, Nduk, disawang sik. Mboten menapa Rama, apa to ditrateni mawon ya aku. Untune lho. Sing lampahi kan kula Rama. Sing badhe nglampahi omahe niku kula kalih Kakang Joko Kendhil. Pun to Rama, bener sing kakoni kowe. Nggih. Nanging aku ki sing mikir. Nek kakon kuwi dadi bojone iki ki suka sremu anak-anak iki lho rupane kaya apa ngono. Nanging Nangin. Malen. Ora pareng. Ora. Sopo wae? Sing kados. Sopo wae? Sing panungen kanen mrene. Tamute. Dang tak pangane salah kleru. Wis. Iki tak dipilihanmu ya. Nggih, Rama. Besok nek ana apa-apane kowe aja nutup wong tuwek ya. Mboten, saestu Rama. Yen ngono, dina iki tak tepangi pangarepanmu saya terima. Kebijaksanaan Sang Adipati Sang Ratu menerima anak saya si Joko. Kok bahasa Indonesia? Ya kok ngomong ya bahasa Indonesia. Ya kita bergaduh-gaduh. Dalam rangka apa tuh? Sumpah pemuda. Ya.
sebuah pemuda matamu. Ditompol ya. Ditompol ya. Ompol. Ompol ya. Ompol. Pinter kamu boleh le. Ompol ya. Masuk. Tenan. Masuk tenan le. Masuk. Telmatuk cip. Ya, Widyawati. Nyatane wong sing lakoni kowe. Wis saiki apike ngene. Joko Kendhil iki karo wong tuane kae jaen manjing ing Taman Kaputren. Nah, kata. Aku karo para bini sepo tak rembugan golek dina kanggo dawuhmu ya. Iki kon. Ayo. Siji. Iki jaen wong tuane jaen lah sing siji loro telu kae rasa kok jak. Dijak ya ora apa-apa dak didak. Nggih, sinuwun, nembah nuwun. Ayo le. Manjing Kaputren. Nggih. Ah mriki mawon mergo mlebune gampang. Lewat kene engko lawang mriko ngoten. Oh nggih. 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 Karo Dok. Kita bali lagi. Nama gaten kula kepareng nyuwun pamit. Hei, sing ngongkon mule sapa? Sing ngongkon mule kuwi sapa? Lono. Ora usah. Iya ora usah. Iya. Ora usah mule ning ngono. Nek ning ngono. Kon. Nek ning ngono. Kena mule iki sing diurusi. Aku yoga. Jare serah-serahan kok disangi meneh. Kula bener. Weh, ning luar panggung ketoprak, ora usah. Iya. Aku ning kene karo cacah aman iki. Hani. Weh meneng. Gambir rosokan, minggir ning pojokan. Meneng. Wis pundi sinuwun? Yen wis kedadian kaya ngene iki wong tuwa sing kalah. Mergo kabeh iki mesti dikarepake dening anak. Lah nggih menika. Nek aku nganti menggak kekarepane anak, ya nek ora ana kedadian apa-apa. Lah nek ana kedadian apa-apa sapa sing kelangan? Awet dene niku sampun pinesti dening Gusti. Ngene. Gusti sapa? Hmm? Gusti kan mok ben dhewe. Lah ngono lho. Ya terusno. Kok Gusti mandek iki piye kowe? Aku ya Gusti, Gusti. Lho sapa kae? Ki ngapa ning kono ora bali? Heh. Bakul es. Bakul es mbok kon ngalih to kuwi. Bakul es tongi, Pak. Oh, kentong. Ningali toprak. Oh, iya iya. Nun sewu sinuwun. Niki ngrusuk-rusuke niki, rencek-rencek ten. Eh, kon bongkoki. Ayo dibongkoki to, Bung. Diobong, eh. Megah aku ning kene. Tak gendong. Tak gendong. Tak gendong. Megah. Gup. Aku ning kene. Kulo tak wangsul rumiyin. Bosek. Ora. Kene iso rokokan. Ben ning kono. Wong kae iki niate ngiras sinau. Oh, makale gua gelar dhewe ngono. Oh. Kula nelinje. Luwih sewu ki sanak. Kula nelinje. Menawi nitik saking pangagem panjenengan kados dening Nalendra. Menawi saestu panjenengan menika Nalendra saking pundi lan sinten jejulipun? Kula nelinje. Luwih sewu. Menapa menika leres negari Medang? Leres. Menika Medang Kamulyan. Oh, mekaten. Injih. Panjenengan pun tepangaken kula Nalendra saking Wurawali. Oh. Kula ing jejuluk Prabu Wasita. Sijo Manggala. Sijo Manggala. Ah. Mergo anu ki wis lumrah nggih sing marahi lali ya kae. Nuwun sewu. Napa kula gendong mawon? Bakul es menika. Wis ben kono. Menapa menika sak werninipun ucel-ucelan? Sewu. Mboten usah direken. Monggo. Ngaten sih. Wicantenan monggo. Panjenengan direken iki kondur mengilen. Oh, mekaten. Wonten ing tlatah Sidowayah mengilen wonten pinggir radosan nak wonten wit kangge mesanggrahipun tiyang edan to. Oh, nggih nggih terus nggih. Lah niku enake. Lah. Oh. Entrone, crito. Lajeng wonten kap
keperluan menopo dengan rahmu wonten ing medang kawiyah. Waleh-waleh menopo paman? Nggih. Kula badhe nderek miterang menopo panjenengan menika kagungan sawijining putri ing tengang lami pun widowati. Bener. Leres. Ya. Pemain apik watak iki. Ngalem. Bener. Mun watek kula mengaten kok. Ben aku ndelok toprak apik iki, ngalih. Terus. Leres. Widowati menika anak kula. Leres putra panjenengan. Lha, lha, ratu banter aku iki. Nges. Menawi keparing kula badhe ngembun-embun enjang ajeng jawah son badhe mundhut garwa putra putri panjenengan iki. Lha silipun kula widowati menika paman. Mati. Rumaos bombong raos sing manah dene panjenengan kepengin ngayunaken dhateng anak kula widowati. Namung emanipun sih. Emanipun kados pundi, Mam? Oleh kemau ya ora. Critane ngono, Bu. Sabar, Gusti, sabar. Sabar. Engko tak balang mik kok. Anak kula dinten menika sampun kawengku dening jejaka ingkang nami Joko Kendhil. Lho. Nesu bro. Lo kedah nesu nih? Iya no. Lajeng si Joko sinten ingkang mengku Joko Kendhil. Joko Kendhil menika lari pundi? Lari saking Medam Sawit. Medam Sawit, adekku iki. Wah menika Nalindra. Satriya napa? Sanes ora. Lah sinten? Aku Kisro ya? Ribon? Asli anggar aku omong ada, nah yo bener aku bisa Kisro ya? Muntahin ya ayo Pak Dot ayo siapa? Ratu saya ngapain lamain keprok pari kita ya Joko Kendhil menika dadi sinten-sinten nanging namung lari saking dusun. Bener. Wah, paman. Mbok inggih pun purungaken kemawon. Pun jatuh kramaken kalian pun. Ora iso, Mas. Kula. Prabya pinten kemawon badhe kula lintoni. Ora iso. Nyun pangapunten, menika sanes bab prabya. Lah, bener. Nanging menika bab katresna. Lah, nah. Lah, tresna kula menika inggih kalian pun Widowati menika, Pak. Nggih. Nanging nyaten menika jejeripun katresnan kula menika wong tuwa. Nek kula misahke anak kula karo si Joko Kendhil niku dosa. Nah. Liripun dosa menika kados liripun dosa menika. Lho nggih lho. Lah wong saniki anak kula niku pun omah-omah. Lho lah nggih. Malah jagongan. Kali pun Joko Kendhil. Eh. Kowe iki nesu goblok. Sing lho ngene gregeten kok. Pun monggo, Simsetinawon. Simsetinawon. Langsung lho, Pak. Simseti kok ning mboten senep, Bro. Mboten. Resane mboten udar. Simsetinawon. Pareng mboten pareng badhe kula suwun. Lah, iki lho sampun dipodaya. Kula mboten badhe maringaken anak kula, nadyanto kados menawa. Durat arit, Bro. Nek ngaten panjenengan menika jenenge ora niat nglamar ning ngarep golek musuh. Ora tariten, Bro. Kula sampun betop sak bregodo. Para prajurit wedi kana mesti. Kersanipun menawi mboten saged dipun sareng kali arep. Nggih. Gecak perang wonten. Nah, iya iki lho. Gecak perang. Nah. Mesine kabeh iki mau ora tak kersake. Sinetron nek kalah karo iki. Ning gandeng andine ra ana apa-apane. Iki menyangkut nama baik. Bener. Bahasa Indonesia itu. Terpaksa kita harus ambil keputusan. Nah, keputusannya.
Ratu bagaimana Pati tadi? Sekarang hadapi orang-orang Pati. Loh, prajurit! Yuk, sana! Iki wes belum punya. Jadi ceritanya ngono ki mau. Iki kejar-kejaran. Mbah sapa sing menang sapa kan gak roh dhewe. Andin kalah karo iki. Aku iki toprak iki. Ono anggap lurahmu. Edi. Perang mari kene perang. Lha kok. Mau tak kodhek. Ngomong prajurit. Piye? Diadeng adu cinta damu pacaran piye kegarane wong akrami bro dangdut dangdut yen kangen ngomong kan yang krik sing risui ae toprek dangdut ibu-ibu njaluk e tutupan datu turupa amung ati sampeyan samono rei amung hei amung ati pagel temantuk nyip ya apa tu rile mergo aku tresno tenan karo sliramu suarane kok koyo ngono kok ngono tenan piye to lali apa lali atuh om mergo aku tenan anu uwit ya masak tenan amung ati pawi iya aku ini langgang-anggang iya tak kan dek ini pucun di polisi enggak itu di bawah panggung di atas panggung plat kuning maksudnya plat kuning? Sopo-sopo? Masuk ngene ya cocok ini ya nung suaramu kok mulai malih anu nani amung ati pawit tane amun we tenan anu mun angang iya kakang aku no yo tresno tenanan karo panjenengan cinta ra nandang wajah ya. Nah, ora bondo ra rupa ya Kang. Nang ki nendelok ae mundeng ngomongan. Terus tengan ni. Rupot iki lali. Lumut. Lumut pisan. Lumut. Lup. Aku ngene iki lho. Angger wayah. Angger wayah nyuwara ngene iki terus katut. Luput pisan kenal kena
pindu. Iya to. Sindene. Kangono kuwi. Sinden. Wasa iki. Yen gampang luwe. Halo. Apa gentenone apa piye? Aja. Aja. Kowe duwe bodhoku kowe. Oh iya iya iya. Nyan cinta. Luput pisan kena pisan. Kaya ngetere tuku kacang ya lho. Yen gampang luwe. Nek ini yo ya, ning anu mana-mana iki, kenek nyinok. Iya. Aibu. Aku no penonton kok. Yen gampang luwe. Gampang sawangen kae. Apa? Lintang, lintang. Yo, yo. Tendol goblok. Iya to. Iso ngentahi. Kuwe to janjine iki. Iki publik akeh, aja diapusi. Iya, nyamangin nih lom ngai ya. Iya, teh lope seneng kono ke lu api no lampu nih barang. Tui bolong. Oh, aku bolong. Tui ono alang canggih nih. Wih api. Ante ante. Orang apa api wi? Yen gampang luwe, gampang. Di bulan balen ini panggah penak ya. Angin, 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 aku mau suaranya wait apa lo? Ini saya anak apa wedok? Aku malah ini nak tan keno tinumbas harto dati yaktine wong nek no kuwi waramu lho nyo anu lagi eling ini lho wong nek no kuwi ora mandang pondo ora mandang pondo ya ngono mau piye iya ning tresno yo iya ya e ati mawi tani ya ngono mau piye iya ya e ora ono iki mek maju no. Mari ini aku melebu kamar, sikat bro. Oke, langsung aja. Seorang. Sikat suweng selak kedisi antiang. Widowati, Widowati. Lah iki. Kue kue lo. Lah kok malah enak enakan. Iya. Gandengan tangan. Iya. Lo lebih tuh pacar pacaran yang gini kue orang ngerti medang kawian kita lagi gagal. Aduh, cerita api-api mbok regeti koyo ngene. Bakul bakul es kecure ra payu, Mas. Cerita api-api wis nges koyo ngene malah diregeti koyo ngene. Bakul es njoba kono aja ning kene. Kene gak oleh. Gak oleh. Sapu. Cerita api-api. Endok terus endok. Dek iki lakon apa to? Ron, Ron. Piye to Mbak Yu ene ngopo kok? Aduh, kupuh-kupuh rene iki lho aneh ngomong. Kae ning ngarep enek perang. Kowe ngerti jalarane apa perang? Lah apa to, Mbak? Ya jalarane yo kowe kuwi. Bener. Lah kok aku sing dilamar iki kowe. Sing dikersak niki kowe, sing dikarepke iki kowe lah. Kowe wis dilamar karo si Joko. Apa iki? Gendel-gendel yo. Nonden. Lah iki akhire geger. Ayo saiki kowe melu aku. Ayo Mbak Yu, takne kae. Perangnya kaya apa, jadi apa, kok ada anak apa-apa, kayak diri nggak ngalik. Lah, kok perang kok ditonton lo, Mbak Yu? Ayo, Mbak Yu! Dil! Dil! Om, Nek, Nek! Hei! Kue ngali ya! Lo ini ya! Mulai, nalanya ono.
tandak endi iki lanjut nah lanjut lanjut iki api-api iki ibu-ibu lho tadi kuwi kok dadimu opo ayo ayo lho iki opo nek menika to wae dampak-dampak percintaan yang tak pernah lelah memandang arti sebuah nama cinta. Disitulah embun-embun permata menjadi satu, menjadi kekernya Nusantara. Dunia ceritanya tiada akhir. Bagaimana ceritanya tetap kita sambung Kedoprak Kiron CS. Injih Kanjeng Hyang, kula sampun sowan wonten ing Paman Adipati Medang Kamulyan. Ninging pernyataanipun kula dipun tampik kanthi aris. Kula ninggih dipun pamanggih kula pun gecak perang nggih mawon. Ayo. Ayo Las, jam rusi kene. Bali saka papan kene. Bali. Oh, njaluk rawon. Bali saka papan kene. Yo. Seneng aku rawon. Kowe jebuyan. Kowe jebuyan ora iso. Wes. Mama ora iso. Gelem apa ora? Ora. Lah, yo ngono api. Ora gelem? Ora gelem. Totamu nyowo. Mati. Ayo. Yeah.
pengis aku. Limo
Suryo, aku Senopati Suryo Kusumo. Suryo Kusumo. Asik. Para prajurit ing Dangamulan wae bisa kendang kapracondang. Gene kowe maju lagek wae. Aku wingi. Wes tekan ndi-ndi ta, Ren? Aku kene metu kono. Nek kena tak kandhani. Widowati wis dadi nggon. Widowati mbok undhut garwa. Tak jaluk kandha. Aku Senopati. Ayo maju. Prajurit-prajuritku mbok kalahne. Maju lekan. Eh, Ruk. Senopati celok Ruk iki. Ayo, udan sini. Nek wani kabeh maju musuh aku. Mari, koraya! Aji! Api, le. Lakonnya api.